Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanallahil azim wa bihamdihi tadakhalqihi wa bi'asyihi wa sidasihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi tadakhalqihi wa bi'asyihi wa sidasihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi tadakhalqihi wa bi'asyihi wa sidasihi. Amma ba'du. Qala al-Fatih rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid dharaini. Amin. Walau wa'lam annahu yanbaghi laka an tatafakkar fil akhlaqi wal a'mali. Niku nggih sampeyan durang duwe ya. Wa'lam lan sira harus duwe kelakuan yang bagi sayujo laka kumrape sira an tatafakkar yen to angen-angen sira angen-angen fil akhlaqi dalam biro-biro pekerti wal a'mali lan biro-biro Allah wasofakan ipati sapa Allah Gusti Allah biha kelawan nanti auliya'ahu ing pira-pira kekasih Allah wa a'dahu lan pira-pira satrune Allah wa bimalan ing dalem barang uida kang dicawisake apa malil fariqo imanang golongan loro minal khairi bayane kebagusan al ajili kang rikat mesti cepet semua dunia kan cepet wal ajili lan kang semui kan suwi saya harap bisa suwi prayoga kowe kudu ngerti awakmu kudu ngerti awak dhewe niku kudu ngerti disuwangen marang akhlak-akhlak lan ngamal kang dadi sipate para kekasih Gusti Allah. Wa lamanahu yang bagila kan tatafakkar fil akhlaqi wal a'mali sehingga nek kula jenengan pun ngen napa kang dados laku sae kekasih Gusti Allah nggih usahane nalika kula jenengan mopo gawe artine entek mangsa wektune ora kumanan wektu utawa ya pasti rasa-rasa lah minimal niku sing diiringi sifat bagus kekasih Gusti Allah. Saya bayangin saya kan buatan saya buatan saya kira-kira sampai Ramadan ini yang terus untuk belajar terlalu jus juga ya soalnya sedih nopo satu utin roh jus sedih buatan jadi kalau pengen-pengen sedih jus wae ora nah mau juara nih Gusti nomor justru juara Gusti kula ngapunten Gusti nalika kula dengan paringi pangertosan kedah yumengi Ramadan bagusi ngamal tegene ulah Ramadan kula jane disempet Gusti niko Gusti niki kula rasa Gusti kula ngapunten Gusti kula boten kados pinten-pinten kekasih jenengan Gusti ngapunten Gusti nalika balak niki mudhun kula kepingine nggih saged nrimo kados kekasih jenengan nggih kula kepingine nggih boten susah nih nyatane ati kula tetep susah niku
uli nyipati awak dhewe tumrap kekasih Gusti Allah. Kone kekasih Gusti Allah, ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Gusti kula nu asring diduwe iki padha mawon. Kok mau diduwe ya ora ditunggali. Nek kekasih jenengan ngeten iki nalika duwe-duwe ora duwe sami Gusti, tapi kula boten saged sami mentalitas kula Gusti. Iku bentuk kuliah nyipati kula jenengan tumrap kekasih Gusti Allah. Karena kekasih Gusti Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ora diwedi ra diwati nek sesuk ora ono sing dipangan yo ora susah. Tapi ini kuping ora susah sampe ora gawe yo ora susah. Barang pangan kok bengi ngene wae poso tau. Akhirnya ra gelem ya biar betul kan? Dalam artian ngoten nggih tetep usaha nalika akhire dilalah gak diweni hasil dening pengira. Tumrap menapa ingkang kita sumpring nalika awak dhewe metu luru-luru wae niku diwangsone teng ngasane Gusti Allah. Nah, ngoten ku bentuk perilaku ben dadi watek nalika nglakoni sehingga nek pun ngoten bosi baris nek nggone dompet iku nyepati murah ya mbok Soekarno Hatta iku biasa saja. Bahkan ngoten ku nalika sampeyan akhire berkesempatan terutama nek wong bakal kembang nek bekel gak yakin aku nanti dikoni ini nek bakal kembang atahe duit kira sampeyan yo ora ana wong bayar bekel iki 2000 jare wong tipis ae ora dipercaya begele. Nek bapak-bapak kan bener. Lah ngoten ku nalika sampeyan nglumpukke dhuwit. Wis Gusti iki nggih artane jenengan wilangane dhuwit iki nek secara nominal panci kalah sing jijiran karo Hatta apa Soekarno Hatta. Ning wilangan lembaran niki uga kalah Gusti. Sampeyan tau mikir ngono? Sampeyan kudu yo napa nggih nek kok nyimpen duit sing 2000 sampeyan bayar kewan niku sampeyan nyimpen atusan ewan ngoten. Ini betul perilaku kan emut nek niku diparingi Gusti Allah. Ojo kok terus disepele malah sampeyan mbati ya dulu mati dilurusno. Jadi sing gambar sirah cuma gambar sirah atau jadi kocok. Paham ya? Jadi bentuk perilaku amaliyah itu kanthi mbayangke sesuatu yang jadi kebiasaan para wali-wali Gusti Allah. Allati wafaqallahu biha awliya'ahu wa a'da'ahu. Ojo nganti nalika awak dhewe nglakoni sesuatu amale awak dhewe, mentalitas awak dhewe, akhlak awak dhewe kaya satu-satu ning pengiran. Lah satu ning pengiran iki dibayarno sing ora-ora. Sing dibayarno sing ora moyo woro. Ini suara tanggung tubuh ini jadi sumber ini wakil ini musik itu Allah jadi musik ketahuan panangan dan nanti kok nyipat itu kekasih Gusti Allah awak dhewe usaha liru anu nek tumrap satu-satunya pengiran awak dhewe usahane ngedok wa bima adal fariqaini fil ajli wal ajali ugungan terhadap segala sesuatu sing pun dijanjike Gusti Allah tumrape golongan lurus itu kekasih Gusti Allah kalih satune Gusti Allah. Gusti ngajarno kula dereng saged kados kekasih jenengan kula kepingin mboten susah mboten nyusahi balake jenengan ingkang tumandu dumateng
kawula. Pramila jenengan kula yakin Gusti jenengan iku boten badhe kesamaran nalika ndamel kula mentalitas kula boten susah tumrap balak jenengan ing kampungmu. Tumurun pun nanti donga to. Ile kan kon mangke donga. Nggih, ngoten niku carane donga ngoten niku mawon. Nggih. Nek sampean ngapal donga sing buri-buri kesuwen sampai kejebur apal kangelan. Lane bentuke wong donga niku sing penting tumandane ati. Kanthi bijasmil qalbi antepe ati nek dongane iku disembadani dening Gusti Allah. Mulane nalika akhire sing paling gampang niru kekasih pengiran niku nalika ndonga. Dengan dalunian nggih dekat Lailatul Qadar. Dekat betul. Yo sampeyan kepedean nek kaya gatu. Lah nek sawangane sampeyan cekel kok kaya teko apa saja piye ngoten niku. Paling boten ngeten jenengan nalika bojone jenengan do ngejangan mana sih sayur goreng tempe goreng dadar sampeyan tangi yo melu tangi sampeyan wudu wong sampeyan ketok nek lanang sampeyan iku madhep teng ngene ngersane pengira nggih sampeyan langsung mawon salat tahajud nek kuat yo ping 8 nek kuat yo ping 4 nek kuat yo 2 rakaat nek ora kuat ya turu wae kudu kemuli sing andel nggih. Nggih tahajud. Mbok nek harus niku lho kasih pangeran. Waline pangeran sing kula Gusti batahud ngoten mawon. Kula Gusti. Nggih. Niku pun entek. Nggih. Soale sampeyan nalika niku kula kembayangke nyuwun kali pangeran Gusti najara kula boten saged kados kekasih jenengan kula kepengin nggih kados kekasih jenengan sing balek kan tumantuk dhateng kula nek ngapa kan ora iso kembali kan gak iso nggih menapa kula Gusti ngoten kan cekap soalé napa janjine pengiran engko nek wong Jawa niku enak pun nggih enak nggih. Soalnya napa wong Jawa niku wis dinekno ana kidul. Nggih. Aja turu sore kaki ana diwa nganglang dekat. Nggih. Nyangking bokor kenyangane isine donga tetolak. Sandang kelawan pangan mulane sampeyan cukup muni kula Gusti sampeyan ku napa balake ngado. Wis sandang pangan dijaga. Karena apa ana malaikat sing mudhun saben tengah wengi terutama tegene seperti iki sing akhir nggih sampeyan salat aja wong sampeyan saged yo 8 rakaat nggih alhamdulillah iki napa siang ini rutin nggih rutin turunin apa rutin salat kira-kira nggih rutin niku kok ora ana sing apa jadi betulnya kata mawon sehingga nanti aku loh dengan diarani kata koda yo monggo ora yo ora apa soal sing di luar Pak Dewi ini boten Lailatul Qadar ning redane pengiran nek wis dindane pengiran sampean anggere selama Ramadan ya menjelang sahur nggih sampean utawa basah menjelang subuh kalau ini niku sampean madhep sibuk begini ngasani Gusti Allah bar salat apa tahajud hajat 4 rakaat nggih kan masuk cukup kula Gusti tenang mawon sampean kudu yakin nek sampean anggere mun